Hai Bes, aku arepe cerita sithik tentang perjalanan hidupku karo bojoku ya Bes. Waktu sing tidak akan pernah terbayarkan oleh apapun. Soale perjuanganku karo bojoku ki bener-bener jan entek-entekan tenan Bes. Aku adalah menantu sing enggak didemeni karo maratuaku dan karo keluargane bojoku semuanya. Yaps, aku adalah randha nggawa anak loro. Biyen aku rabi karo bojoku, sing kedua aku randha. Aku kenal karo bojoku iku tahun 2021 dan aku mbiyen direstui dan setelah rabi aku dimusuhi. Sapa maratuamu sing kaya ngono Bes? Ayo ngacung komeno. Ya, aku sadar diri sih. Setiap menantu itu tidak harus disukai sama mertuanya. Tapi alhamdulillahe yo Mas yo aku ki omahku enggak apik, setidaknya ki aku wis duwe omah dhewe dadi aku enggak nunut ngene maratuwa. Aku bersyukur ya Bes, dalam hal tidak direstui itu Gusti Allah ki ngekeki aku rezeki sing gak disangka-sangka. Iya, saiki anakku 3, alhamdulillah saiki usahaku lancar ya kan. Aku wis duwe kendaraan lengkap, alhamdulillah jan alhamdulillah wa syukurillah tanpa ditukokno wong tuwa ya Bes. Alhamdulillahe wis iki hasil dienyek.